Tapi mending Mas yang main tekan kene mbene kae. Iya kae sore. Nek aku bengi teko aku mangan. Bengi ya, Man. Aku tengah siji kok. Aku nyusul soalnya. Nyusul kacane mulai kono teko ya. Sudah, Pak. Jos. Bedireng. Ngekem. Tulisan kono lho, tapi terbukti ya ning kene. Waduh, terbukti. What's up, man? Twitter. Dirang nih. Woi, musuh virus. Di sini makanan virusnya. Makanan banget. Topik. Kayak bocah dia soalnya. Black Cafe. Black Cafe. Tapi sedih. Cafe sedih. Bersama rasa degan kemelamut. Oh, di sing mana, Mas? Kopi hitam kupu-kupu. Kalau ndak hitam berarti kita toho. Terah Mario Pur toh. Wey. Nanti arek kamu lo arep nyusul. Sawo. Para sawo budi barang kau. Aku ngono podo. Ayo sing burung masuk. Dipene kuwi wong ketenan suwi. Yo. Oh, gede-gede.